Wong niku nek iman, takwa, ahli swarga, sedekah ora ngenteni duit akeh. Najan duit sithik akeh utange malah sedekah. Lho, akeh utange malah sedekah nggo apa? Nggo mancing. Sedekah itu juga bermakna memancing datangnya nikmat yang belum ada. Padha karo wong mancing nang blumbange lho, wani gua cacing mergo duwe harapan arep entuk apa? Iwak. Ibarat wong mancing, jenengan pengen entuk iwak cilik apa iwak gede? Nek pengen entuk iwak gede, umpanmu kudu gede. Lah nek umpanmu 2000, entukmu ya iwak gatul. Nek pengen gurame ya 50.000. Nek diparingi dikongkon matur suwun karo ndongake sing maringi oleh ndonga pripun? Jazakumullahu khairan katsira. Muga-muga Gusti Allah bales sampean, balesane luwih bagus, luwih akeh. Lho, sing maringi sedekah didongake ngono. Iki ilmu, artine wong sing sedekah kuwi mesti bakal dibales Allah, balesane luwih bagus, luwih akeh. Nang blumbange ngandel maksudnya Allah ora ngandel.